Iki lo senengannya Mas Jansen. Satu nomor lagu ini betul-betul kesukaan dari panjenengan Mas Jansen. Paling pasti dipenuhi bareng Ning Sepin. Iso mentul, mentul. Sekendut kendut lah. Aduh, lagi rong dadi sing kono sing wis dadi dhisik. Awas, awas, awas. Oh, gak dadi, gak dadi. Gak dadi. Nyapa terusan wi? Rebutan apa, Dulur? Rebutan ngene jarene. Sabdo. Sabdo. Yo. Beh. Suluke gedhi. Mas Gun piye? Sabdo pandita ratu sliramu daya sisihanku Gusti lati tresnoku bakal kinawa mati Pak Lawas Mas Gun. Ayo ditekel, Dek. Wayahe Mas Gun. Ngecer kabeh iki lho. Ya Allah, masalah. Oh no. Selak nanti sampean. Ya kok ning buri ae wis to ning kowe. Ayo ditekel, Dek. Ayo, Yo. Dek. Awas. Sabdo. Wis mari ta?
Awas. Sabdo sampai kotos-kotos.